pengarane ngaju urip Goma guru gongso Tata kadya butula war pangri ing turong gesti ara kata ingkang Wajra lelayu sabi Kapirangmu inggih paduka Ndara nempit kempit wangsul mawon nggih ampun dados naning tiang edan kados sepaten Ndara kenging bakal bali ana ing Praja Pancala yo Mban nggih aku bakal rembukan kalawan prajuritku kabeh menengo sawetara ya oh nggih menika prajurit paduka sedaya iya wanita iya wanita coba mbok teka mboten titah kanggo bukti wanita disawang ki wedok kabeh to disawang wis genah nek niki wanita heeh kok ulu keleke kandel ora kok iki kok ya kabar-kabar bukai kelek barang lho wis genah prajuritku putri wedok tenan wedok percaya apa ora yen iki wanita sepisan malih wedok kabeh prajuritku putri kok ini ada kalau menjenya wedok kok suarane ngebas lho saya jaluk kabeh bukti kaprigelanmu bab ala kridaning peperangan kepiye padha matur dhewe-dhewe sapa ayo sapa maju ayo matur ben oh minggir lu dhisik Mbok iya nggih coba kamu buktikan oh bencong ada maju bencong ayo segera dilaksanakan
Besok belajar lagi ya cara memanahnya. Hei kamu sini. Ayo, kamu minta maaf sama mbombanku. Minta maaf, sini maju. Yang keras suaranya, yang keras bagi wanita yang keras. Yang keras. Sing seru. Bahasa apa tuh, Cong? Ayo, berencong. Wow, beautiful. Sopo maneh? Coba itu di Tak kencengi sih. Ya, siapa tahu sembuh. Kasih apa itu? Wela. Siapa lagi? Wow. Coba. Bisa. Sini. Sebentar. Jangan mentang-mentang kamu sudah pintar memanah lalu seenaknya kamu mau minta saweran sama orang? Hah? Mau minta saweran? Sana. Siapa lagi? Oh, kamu betul ya? Semoga lucu, semoga lucu. Stop. Hei, mau ke sini? Mandek. Kalau gitu caranya, kamu sudah mati duluan. Hah? And one, and two, and there. Sudah mati kau lo. Kamu bisa Bombang? Ayo coba buktikan. Ditegeske ben bisa dadi contone prajurit N1 N2. Kowe ora to? Oke. Aku buktikan. Lihat ya. Dudu Agustina Gusi. Yo. Halo. Mana kamu anjing? Prajurit kan macem-macem. Iya. Ada yang panah. Oh iya. Apaan sih? Ini menunjukkan bahwa wanita itu tidak mau kalah dengan lelaki. Perkasa. Iya. Siapa lagi? Siap. Ayo siapa lagi? Oh, iya. Iya. Surep kowe to. Surep. Kamu mau matur apa? Sadaya para prajurit putri sampun manase bawa ten ngarsa paduka. Lan prajurit putri sampun olah gegladen. Heeh. Sadaya mboten mujiwani. Yo, tak tompo aturmu. Nun sewu Gusti Ayu Srikandi. Piye? Apalan Barata malam Minggu. Oh, bae apalane ngono kuwi to. Ngono, mboten nguciwani. Sadaya para prajurit Aku yang duwe apalan. Piye? Apalane piye? Kula sampun tebah-tebah tilam sari. Kawesaken dedaharan sampun wirantos. Wis Mbok Mban. Itu prajurit kuwi. Oh, dudu ya. Abdi sing Hei. jero. Kamu sini. Kamu itu sini. Sini. Iki jane prajurit apa ledek kethek to? Wis. Nun sewu, sinten naminipun? Mohon izin. Nama saya malam ini Ayu. Ya Ayu. Kalau siang Ayo.
Yes. Nun sewu wau dagal ilmuipun muak. Kamu itu sebagai pimpinan dari prajurit. Matur. Betul sekali, Gusti Putri. Ya. Selain saya melatih para prajurit untuk berperang di medan perang, Iya. saya juga melatih mereka untuk menari. Sejatinya saya itu guru dancer. Wow. Apa tenan teh guru dancer? Saya itu guru dancer. Oh, iya. Dari mulai 10 orang, 20 orang, 300, 500 sampai 1000 orang. Coba buktikan. Kalau memang kamu guru dancer, buktikan. Iya, kalau yang Cepat, 500 cepat. itu Jangan digoreng menunda-nunda dadakan waktu. apa enggak? Ayo. Yang 500 digoreng dadakan ya? Itu tahu. Udah ganti. Wes, ayo. Ndang dibuktekake. Yuk. Teman-teman semuanya, tolong berdiri. Kan pada Ratu Gustimu, apa yang sudah kita perbuat kemarin-kemarin? Coba. Lakukan cepat. Berbuat apa? Ya kita saling berbuat. Ayo. Ning jero wis di ngene-ngene kae lho ndang gelis. Ayo, durasi. 6, 7, 8. Cinta ini. Ya. Ya. Sini. Dan aku mau kalah. Wes. Kuwi dudu prajurit keplok. Kabeh prajuritku Putri. Jawab. Padha mangartiya kabeh. Pancen tak sengaja sandanganku kaya ngene, kaya sawijining wong edan. Mergo aku nedya nyalirani pribadi kanggo ngupadi mendrani garwa aku Raden Arjuna. Mula kang saka kuwi kabeh prajuritku Putri. Ayo padha nderekno lakuku sawanci-wanci aku bakal mbutuhake jeneng sira kabeh. Oh, lho, hati-hati lho. Lah kae sapa no? Budal iki yo. Ayo. Yo, ayo. Yata larut saking gudha yen tanam dosa sangasi. Dampyak wonten bebarisane tanpa winilang. Tak sawang tombake kaya jatingaran. Pedange pating keclap. Bebarisan saking pundi menika nuwun sewu Sang Prabu? Sinten ingkang dados tetungguling? Yo bocah kok kemayu temen. Nggih menika wanita Sang Prabu. Ya ditepungake aku Prabu Jungkung Radya Jungkung Radya. sangka Praja Paranggubarja. Kowe sapa? Dipun tepangaken kula Mban Mablong Sari. Ban Mablong. Nggih, abdi kinasinipun Gusti kula Dewi Wara Srikandi. Oh, abdine Wara Srikandi. Kaluhuran Sang Prabu. Tiwas kebeneran yen ngono ya. Ya. Lajeng wonten wigados menapa Sang Prabu nyaketi wewengkon Praja Pancala menika? Ya, aku nganti prajurit sangka ping Praja Paranggubarja. Sediaku bakal tumuju aning Pancala Radya. Kaperluanipun Aku ngelamar Dewi Wara Srikandi. nuwun sewu. Ya, Diulangi sekali lagi Sang Prabu. weh. Aku ngayunake Wara Srikandi arep tak pundhut garwa. Oh my god, guys.
Hati-hati Gusti. Kenapa? Biasanya yang seperti ini cuma modus. Oke. Wah, piye to iki? Aduh, piye? Kok kaget iki piye to? Nuwun sewu Sang Prabu. Ya. Ya. Cepetan pegel iki. Lo pegel gue sesek keles. Nuwun sewu. Ya. Menapa paduka mboten ngertos? Menawi Gusti Kula Sri Kandi menika sampun winengku Raden Arjuna. Mbok golek liyane. Aku wis krungu yen Sri Kandi nyumbut garwa kelawan Janaka. Ya wis, padha lungguh dhisik. Nah, Kowe kesel ora? saya cariin yang lain nggih, yang Ya. seperti Sri Kandi mau. Lho, Sri Kandi ki ono. Banyak 11-12 dengan Gusti Kula Sri Kandi. Purun. Saiki padha ono apa piye? Wonten Lho, endi? Saiki ono endi coba tak. Sri Kenter. Sri Kenter. Jale kok elek. Sini. Ini ada ratu yang mau melamar kamu. Kamu mau nggak? Yang mana? Itu tuh yang depan yang paling cocok. Oh ini lumayan. Boleh juga. Loh, menika purun Gusti. Kita kita sawang. Sri Kenter. Apa to? Ini orangnya bukan itu. Gimana tuh kamu itu? diragas men toh? Lah, menurut Menika Ya yo, purun menapa mboten Sang Prabu? Nggih. jabang bayi. Lah aku arep garwa kaya ngene iki piye to Purun kan mboten. apa? Ya ora. wah, Teh, nggih, nggih. kowe gelem ora? Wah, nggih ketake lumayan menika. Lah kowe Kula seneng, Sama dia mau. kula seneng wong wedok sing galak-galak ngoten kuwi. Kapan kamu mau ketemuan sama dia? Wah, kowe iki biasa. Gelem karo aku. Wah, ini anu banget. Agresif banget. Kok aku njaluk dia. Kurang ajar Pak Duko menika. Wes. Wes, sudah. Nggak mau. Yang sabar ya. Nun sewu Sang Prabu. Ampun dibacotaken. Badhe nglamar Dewi Wara Sri Kandi. Lah kok diurungake piye to? Nggih amarga sampun ginarwa Raden Arjuna menika. Oh ngono. Nggih. Ya. Ngablong sari. Inggih Sang Prabu. Senajan den kaya ngapa aku ora bakal kandhek ngayunake Wara Sri Kandi. Apa meneh Janaka dadi garwane. Lah kuwi tak anggap pepalangku. Yen ngono syukur gawe Janaka arep tak pateni. Nggih, leres menika. Ya ora. Janaka mati Sri Kandi boyong. Nuwun sewu Sang Prabu. Piye? Diulangi sekali lagi. Loh, cek krungu. Paduka ingin membunuh Raden Arjuna. Lah iya to. Hello, Loh, Teh. Piye to? Sang Prabu. Apa? Iya. Apa Sang Prabu itu tidak tahu bahwa buminya dan keterangannya Raden Arjuna? Arjuna itu lelakinya jagat, jagonya dewa. Dewa aja mikir jika melawan Arjuna, apalagi kamu semua. Weh. Wah, lah iki Sang Prabu, ana apa? sumbarmu gawe ngabangake kupingku, kaya-kaya mecake wesi gligen. Kena Paduka ngayunake Gustiku Dewi Wara Sri Kandi. Nanging yen jeneng sira bisa ngasurake Mban Mablong Sari, tak sembah iter-iteran Sang Prabu. Ngomong kowe maju bareng ora bakal.
Sumingkir kabeh prajuritku. Sumingkir.
Ayo, kene maju. Maju Sang Prabu. Aja tinggal grangjang corong prayu kowe. Jagat Dewa Bathara abot sanggane nggonku pengen ngupati karo aku Raden Arjuna. Ya, pacoban apa wae aku ora bakal mundur sajangkah. Bakal ndak bacutake nggonku ngupati karo aku Raden Arjuna. Pangeran, paduka wonten pundi Pangeran?